Mas, Ana apa? kok pemilihan sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Dino keramasan. Ramas terus ramas salah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai memberangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang kowe kok durung esot. Dicegang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Kepisan tok ya nanggung. Pindho rarae. Mbok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kowe vitamin kok penyemangat hidup kok gak oleh. Sampai abu, Mas.